Alhamdulillah. Metune Mami Okta kali Mbak Inge dibajak napa metune buta. Padahal kula niki cilik, Bu. Cilik. Cilik aku asline. Aku bobot piro jare sampeyan 50. 50. Luwihe. Luwihne 47. Ngono kuwi menyesuaikan tabuhane. Menyusuikan. Iya, menyesuaikan iki awake dhewe iki kaya lho. Apa? Nguwot. Lah ya, wong durung mate kok ngon nguwat siratal mustaqim iki lho. Lah lah ya iku slamete gak udan, cara udan ngono gak awake dhewe kejegur. Ya keprencet. Lah makane. Mek sampean keprencet tiba sing nulungi. Terus Aku kepreset diguyu arek-arek. Arek-arek ku sentimen ambek aku. nggih, Mami. Monggo kula salam pripun? Nggih saderengipun kagem sedaya Bapak Ibu dalem maturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak patek banter ya? Sing jawab mek wong pitu ngarep bisa. Salah-salah Seje. ngantuk. Mek Mami Okta sing salam. Sak Surabaya jawab bareng. Saya rada maju ya, rada maju. Rada maju. Dibaleni maneh. Nggih, kula baleni nggih. Sami selamat sedaya nggih. Sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Nggih. Barokah kagem warga Desa Asem Gede sedaya. Barokah ugi katur pamong prajanipun. Nggih, kagem Bapak Kepala Desa. Bapak napa Ibu? Ibu. Oh, ngapunten. Kok gak bayaran kan tuh? Eh, Wong ibu sama seperti wanita kayak kita dan ibu kepala desa. pesan khas wanita. Kini iki kepala desa nih ibu. Ibu. Aku wanita dan kamu wanita, kepala desa wanita. Loh, wanita sing asli ku ya aku. Terus Lapean itu kan jadi-jadian. lancang nang YouTube aku diwedokno. Lan sedaya ugi keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan Sik Tami. bedes Sampe ngerti cilik-cilik gak? sampe jawab. Arek cilik ki mang lho katen jawab. Ya, apa Koncone ya? katen jawab. Waalaikumsalam. Loh. Eh. Koncone katen jawab. Anake wong ati mbok tabu sing. Lho, kak aku nerone iki sebelahe lho katen jawab. Lho, tinggal kok. Lho, Pancen arek iki ndelodok cilik-cilik iki. Yuk. Matur semanuwun ugi kunjuk katur warga ingkang sampun mirsani pagelaran dalu menika ugi kunjuk matur semanuwun katur ingkang sudah meliput di channel YouTube. nggih. Mas sinten niku nggih? Mas Dion. Wis Oke, teko. ada semuanya. Dion gak Oke. teko Matur Hernia. sembah nuwun rawuhipun Mas YouTuber yang di depan. Sukses selalu, banyak rezeki. Amin. Yuk. Nggih. Saderipun diwiwiti anak-anake awake dhewe. Nggih menika pagelaran akbar dalam acara Bedayan Sekar Sari. Celana sepur cilon pati ajur momor wis tate pati dari mana datang ngalintang dari sawah turun kembali dari mana datang ngalintang dari mata turun pati. Alhamdulillah sangat temriki wis gumun aku sakmene akeh sok ngadep rene kabeh. Lah gak ngadep rene iku lho, sing kate nontok raimu iku ya sapa? Ya ngene iki lho, mari njaluk sepuro tak rae-raekno ngene iki apa ya salah aku? Kasar iki wong kancane kok dirai-raino. Mas gak usah dikongkon wong panggunge nduk kene otomatis ibu-ibu karo bapak-bapak iki ngadep rene, ngadep rono. Anggenmu tahlilan ngono. Petan. Mentang-mentang saiki ditunggoki aku sing gak ditunggoki. Nyecret ae cangkeme. Loh, coba gak Wis yuk. Nggih. Nggih
Mami. Napa? Untuk penampilan yang perdana nggih Mami. Nggih. Akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Marsa, Langsung mrene, Nduk, langsung Ning ae. Nana Nggone. Leho dan Ning Rani Asmara. Sandalku mancep bare nduk sawah. Bejeng malih, Pak, mek tambal panggung. Mriko jajar punden mriko lho. Lah iya. Ki rada sumpek me aku. Apa? Wes petuk pengapes aku terus Apa? Gare gak betah aku longgo. Kok iso ngono? Iya, akeh sing iku lho sing sikile akeh anak buahmu ya. Iku orang-orang iku. Hah? Kon daster ana mek kathok ana sing seret. Mek kadung mlebu wangil. Aku tau tak jabut keliru wek kok sing kejabut are. Monggo. Sak lembar godhonge karo kota sabar omong putra. Nek nang jombang mampira sengon lemang kenang ngake wedine wis gak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Alhamdulillah warga cupak Nggih. dhewe. Kok Jawa blos ngono suaramu kena apa ya, Pi? Suaramu mang kena apa kok Jawa blos ngono? Suaraku ta. Ya gara-gara main nduk sawah iki apa? Terus kelokor. Kebelet ngoyo akhirnya aku jebles. Wong Oh. gak ono lawange jedinge ngono iki lho. Mosok sih. Gak ono aku pipisan nang gurine kono. Lho Mas si Abah Didik iku lho ngerti sapa Apa? sing bakale manggone sebelah jedingan. Mangan aku gak pipis nang kono yo gurine jeding. Terus Wah, aku pipis nang kono saking kebeleke teko Surabaya. parang lebih. Wah, aku langsung biar kracak. Iku ngono ku wedok tak lanang. Lho, aku ngoyo ku ngadeg, Mas yo wedok ngoyo ku ngadeg. Oh. Goblok. Ayo coba kon wedok. Nguyu kok nek gak kesogrok tebon-tebonan iki kon. Ndodok kon. Ayo, Iya. taruhan. Iya wis iku mau wis tak praktekno. Aku ngoyo ngadeg kracak. Waduh, Terus ngobani sore damen. apa Tak iku? kira aku nguyui tikus. Apa iku? Mas? Sikilku tak uyui dhewe. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Rani akan saya tampilkan Ning Ayu Sabdose, Ning Nyantika dan Ning Mari Yati. Mbak langsung beri mawon, Mbak. Langsung. Aku tamas yang anyar, Mas. Mayokno dagangane. Gak ngurus. Sak lembar godhonge karo raton sabar momong putra. Rewangi yen duduk sumur kari nyumpere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. Langsung ke mawon Nggih. disusul artis-artis kondange Budi Wijaya. Ayo monggo. Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Ning Fikum. Awas nih. Nih awas nih. Kon nang Facebook wis ngomong diet lho ya. Makan telur sampean. Adik saulan kas kon gak kuru. Tak idek. Dirogo kon anu. Rombongan gapura rek siapno. Yo.
samrip. Ngari kepidel kon. Ngali yo. Stop Mas. Wong Golek menik kesempatan. Golek kesempatan Lah apa awak. kesempatan? Yo yo. Menik merono. Lah apa kok nyodok rene? Sik kaitane nang ndi? Ya rono dhisik. Rono dhisik. Terus baru ngono. Oh sing terakhir gedebuk tung tak gedung bres. Ya. Balik. Rono lho. Bob. Aduh, ndokku ketatap rek. Kok enak gak kembol ndok? Jare Mbak Rempong makan ngene. Mari ngene terus mari. Wis gak ngono-ngonoan. Aduh, senep aku. Monggo. Monggo. Kok sakmene gedene? Terong iki lho. Di belakang Neng Fikum akan saya tampilkan Neng Yuni dan Neng Rizky. Anyar. Neng Susanti. 3 artis sekaligus. Monggo selanjutnya Ibu Endang Sukentut Kalian Ciwa. Cibe. Nggih. Hati-hati, jeng Iki keplengsan. jare sampean biasa kan pemain sinetron. Mm, Nggih. Iki sing pertama niki pemain sinetron apa Mi? tersanjung. Sing kedua niki Cibe. Cik iki pemain dari Tiongkok iki nganu. Apa? Kungfu Hasto. Dudu, Apa? banci yang tertukar. Sak lembar godhonge karo waton sabar ngomong putra. Intan kali ya kulen kali arep nyebrang ana uwate etan kati ulang ya kati tak timbang-timbang padha abote. Matur sembahun suwane Ibu Endang kali Cik W. Temriki 3 artis sekalian, temriki artis tuan rumah Ibu Haja Irma. Tuan rumah. Saking putih alamate Bu Irma menika. Saking
Sumber Nongko. Sumber Nongko. Tonggo Dewi. Disusul Ibu Titin. Saking Jombang, podo Jombangi. Ngawur, Mojokerto. Mojokerto, ya Semadi. geger Jombang gak apa-apa lah, titik-titik. Terus Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. saking Lamongan. Sare lore galaran tak lirik dadekno pikiran. Yuk. Hari ini adalah hari spesial. Nggih, Memang keluarga dalam Budi warga Wijaya. warga Budi Wijaya dan juga Nggih. warga Asep Gede iki sengaja nekakno artis kungfu teko Hong Kong. Teko Hong Kong. Heeh. Teko Kampunge- Tionghoa. Chonghua. Kampunge kampunge- Cupak. Duduk Leng Taiwong. Leng Taiwong. Heeh. Ayo Cak. Bintang tamu untuk malam hari ini kita tampilkan. Monggo. Lagi. Ayo Pak, kita pergi ke Jawa. Iya jalan-jalan lihat-lihat orang Jawa cantik-cantik. Ya betul. Oh, iki Cwilan Tong. Oh berarti kita jodoh. Sak jodoh. Sampai mengintai. Sampai enteng. Biksu Tong karo Dewi Kwan In. Duduk. Apa? Siluman ular domong. Dilala. Segera hadir Jini Ojini. Hai ada apa ya? Orang-orang Jawa cantik-cantik ya. Iya betul orang Jawa cantik-cantik. Saya akan mengenalkan. Siapa itu? Pekerjaannya kan nang sawah tandul gini. Iya saya jengki gini kok cantik-cantik. Saya jahit. Jahit itu apa? Daun. Wah, Saya akan mengenalkan satu yang ini ya. Ya. Ya ini namanya siapa, Siapa namanya? Nanawu. Siapa ini Nana Bu? Oh, Nana ya. Dari mana cahayemu? Cupi. Dari Cupi. Nah ini wajahnya bunder. Ser. Kamu siapa tak ya? Ya. Namamu Jackie. Nah ini seperti
udah. Namanya siapa, Cok Ucok? Oh, ini namanya Ayu toh. Ya, ini. Apa garu ngono loh. Kamu mau ditanya sama Papi, jangan pergi sini. Ini. Anyar. Hai. Ketawa jangan dimpet. Saya biolkan. Kacau. Kamu siapa ya namanya? Papi. Diam. Kenalan. Jangan rangkul, aku cemburu. Oh, kamu cemburu? Iya. Ya, gimana? Kamu siapa namanya? Liti. Jeneng kok nyiliti. Nama. Liti. Ngiriti. Alah. Udah, Papi. Anak mana? Dari Ipi Mitiri. Oh, dari TV Mintiri matoan itu tak? Wah, ini dari mana nih? Sini. Tanya dulu sedikit aja. Ya, ini dia joget. Wah, itu untak. Siapa namanya? Mbok Sut. Gamput. Nama. Nama aslinya Mbok Sutina. Oh, Mbak Sutina alias terkenut. Begini. Begini Mamah Gombal. Mama sayang, jangan kau. Mama sayang, begini saya melihat orang Jawa itu kok cantik-cantik ya. Iya betul, Papi. Iya, tapi pekerjaannya sayang. Apa? Ngasak. Coba siapa yang menyanyi? Sasaran. Monggo, setengah artis.
Kelaksan kawinan ijab kabul kumandang sliramu tangisan terharu aku nyawang akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk sabar akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk Sampun kapirang tembangipun hanyalah untuk abang. Monggo. Juga kembali bersama Budi Wijaya. Heh. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Mengapa engkau yang selalu memperhatikan diriku ini, sedang engkau hanya teman biasa, tak mampu mengobati lukaku selama diriku menderita, sedangkan orang yang ku cintai
This is Nutru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by PHJ Audio Campur Sari The Lewung and Kus Production. This is DJ Abel Project Present. Uketi sabet kota beriman bersindah nganang bos ganti nyatane kota santri ya pancet ana panggae kesenian nutruk iku kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila